Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo Aira Akma Nur Solihati Valencia saking kelas 11 TKI setunggal absen 3 badhe maca tugas panyandra ingkang judul Kirab Kanarendran Penganten. Regu regeng hambrebawa risang temanten sarimbit medak saking pelenggahan binapaksang suba manggala arsa cengkar tilar pawiwahan kinarepaaken ngulati wahyuning dodo tetak jek ngampil amparan rukmi kinarubyuk para remaja putri saenggap putri Thomas horek rek kang samya hanjenengi prasasat Kadi Narendra Siniwoko Satuhu Arsa Cengkar Hanget Tata Binayang bayang sirno kamungang sane lir dewaning kabyaken arsa nganglang bawana ngelangani langening langen ramyong katong ton kenyare hanuk semeng sasi tondowus kasipatan wahyuning jodo catmiko hambrebawa sanhandayani waroto sanggaya kang handhenengi kadya antuka gemplaning nugroho sinten ta ing rasa asung tulodo ingkang minangka pramukaning lempah busana lir panewut Mantri Mataya Ngrantaya Kadi angganing senepati lah menika warnani sang suba manggala ya sang manggala suba dasar padek pideksa sarwa sembodo maksi muda tamaruna wimbu hambek susila hana raga lepda teh wileting beksa lempah ngantaya anut rasing wirama hanggung kendel tindakake sapecak mangu sapecak tumoleh tansah kartiya marang temene winisuta sandaya manawa kesadunging rata kabentusing tawang sumambung ing wuntat lempahe manggaluyuda sang sakebaran kembar busanane kembar dedek piateke kembar warnane tining saking mandrawa kadya dambe sinikar pasuryane sumunar agilar-gilar ngagem busana sarwi jenar mila boten mokal lamun para kenya pada kumasar handulu baguse satria kembar sawurinira ana dwiwanodya alit sakembaran parandene wus katinggal sumunar tejane mencorong cahyane non saking mandrawa gelawa kadya golek kancana kang bisa tata janma inggih punika warnawira patah sakembaran sinigek gantya kang cinanrita sinten tasing taing madya mangun korso kang busana lir raja kabiwada lah punika ingkang dados mustikaning karya memaniking kanda jatining kang rinengga sang temanten kekalih bagus Prabdipta Gautama kalian Rara Sekar Arum lumampah kekanten asta keket raket renggang kula kamipur pulut kekalihnya sejak lingsem nanging suka hanggung rerem tiang asta
ngraita yen sadaya tamu boten wonten ingkang pirsa kajawi pangandawiwara dasar wus dangu denira hangati tumapaking penghargayan marma sekedap hanggundal huswa anggat lati karana tansah skardiya kang kuiniput pit mengke ing tilam sari sawingkingnya sang pinganten lah punika ta ibu juru paes dalah ibu pangembaning putra temanten sekalian. Dasar ibu paes prigel tampil anggani jejibahan anggrawa ametut amet nantes sang pinanganten mila asiling pakaryan satuhutatan nguciwani samanten ugi ibu pengembaning putra temantin ugi prigel lan pinten nata balewisma momong putra datan kuciwa lampira sang pindo raja ginawubyuk para remaja putri estening lir putri Thomas dasar sadaya sami sulistyang warni gandas luwis merati lelewane wilangoni ing pangecap menjang dadya putri kang sedati kadya swargi Raden Ajeng Kartini ingkang kaesti amung sawiji mugi-mugi benjang winengku satriya sedati ingkang kaperang tutpuri handayani lah menika ta ingkang hamengku karya srimit hangliring kanan kering sajak sarju katuju ing pengalih kuningani balu daging tamu balabar dumugi ing pangalih prasasat boten kengging pineta ing basa sewu badya dadya sajuga. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.